Gusti Ndungprok Sunda pancen ingkit mengesik bawang sulit tetep balelo so ingkat balelo jebul nyoto yen to andane ora beda marang sesembahane ora gelem manut prangatan marang Demangga yo saiki aja luputi aku yen bakal mentolo kelawan sak kabeh wong benar sok arep yen pancen memang sok temu wis kalem tuwa dasmu
Mimpi ya. Wis kadung kompak kok. Kadung kompak kok. Mati gue. Ya lah, ke awal ya sekarang. Iki udah tenanan. Mati sikile temen mak. Kiwo. Temen. Kiri. Kiwo. Pancane harus panjang. Emosi akan musuhnya. Pancane dewa. Ayo masuk. Kompak ah, ben menang. Edan gue. Senang sapa? Orang-orang tenanan. Bang apa pulau? Matang keturunan ya. Lagi depan no. Dipanjang. Senang tahu kono. Bor. Apa sana? Awakku kok kilo. Hei, Apa? sing mancal aku sama. Sing mancal kowe aku sak kancaku ae. Nek wani aja keroyokan. Kamu piye? Iku ning kan kabeh. Omongane Ojo wedi aja wedi. ora wedi. Mana nih? Kowe wani kau. Heh. Kakak. Bapak. Panas ah. Oke, kita sama panci, bawa bungkus plastik. Copot. Copot kabeh. Copot. Kulit itu copot, kulit itu copot. Rupane yang copot. Kayak kulitku ireng ngono. Susu aku ngene ngene no. Ya mana? Bosan dengan angin ini. Kau kali bodoh. Enak loh. Ayo, tak royok kowe. Masa prajurit budi kan gitu. Prajurit ngene iki. Delok kok kamu ancaman seperti ini. Penjajahan no. Budi kan. Prajurit di penjajahan. Ada siapa penjajahan? Ning kali Ciblon lho. Jeneng Ciblon lho. Ini jalan prajurit atau sabran? Karena cek prajurit perang. Apa? Prajurit mana cek? Prajurit atau yang kali? Dia ora penyakit. Iku virus. Wis apa? Corona. Apa sih? Corona. Iya. Ono antine mesti. Apa? Rondo mempesona. Masuk. Corona.
Prajurit kok mutungan iki. Sudah permuaan. Dari prajurit malah gendere kok biduan. Iya. Nyanyi prajurit iki perang. Ijen mode ijen. Ora. Iso. Hei, ditendangke ambruk. Kamangkau. Andang aja ngono kayane. Lah piye? Masuk. Ora apa-apa dasmu. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye kok arep ngajak gak apa-apa. Terus sikil kok ra ides. Berat. Ambune Rasane apa? Lah, aja siji. ambune gak mau neset. Oh. Ora ngaduk. Iki malah nemen-nemen. Sikil petemblek kok. Waktu kuwi lah kok iso. Siji, loro maju. Loro sekaligus. Jawa Timur. Inilah dia. Sotek Monata. Bintang tamu. Goblok. Siapa? Sotek Monata. Gimana? Gimana? Weh, jangan cil. Urut iku ndang. Ngerti kondane. Ben ya sapa kok. Inilah Sumini. Jakarta, Bantul, Banten, Surabaya, Sumini ana. Kenter tinggi. Sumini. Mati Sumini. Sumini. Sapa jenenge sapa? Sucil. Inilah Sucil. Wah, apik gue. Wah, apik no. Kaget kowe. Jeneng Sucil ya ana maksude. Apa maksude? Asu. Sucil. Asu cilik. Wah, hei, anak kiri. Anak kiri. Artinya yes. Hei. Hei, apa nih yes? Anak kiri. Kowe, aku anak kiri. Yo,
Persiapan gasih kancane lho ya. Lah kan sak minggir ya. Oh, parat. Wis loro cepet duga ki wae. Mas Ujang. Apa? Malane oleh apa? Lagi melo-melo. Ya. Mana carane? Baca lagi. Janji pisan gas. Oh, diteni kowe. Bojone satu disemangati. Kayak piye nek bojokan piye? Ngerti kira. Jotos. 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 Jotos.
Iki anak-anak semalu. Berbaris ada komandannya. Terang lho, Pak. Eh? Terang nek gede lho. Komandan kok nyakno bebas. Sabrak. Berhitung dari kiri mulai. Berhitung. Berhitung. Aku kanan. Saya goblok tuan yo. Saya kiri aku. Apa kalau kanan betul. Sasaran terus sampai nyampe DE. Berhitung dari kiri mulai. 1, 2. Bagus. Lho, nule malah sapa? Nule ning kene. Lencang kiri. Gerak. Apa pusing kasane? Aku apa mau jotos Sampean muni piye? lencang kiri gerak. Iki kok kanan nyok munyo. Kiri. Lah yo, kanan. Sabrak. Komandan kula ulo. Ora dadi komandan. Kula menang komandan bebas. Ora melok. Lencang kiri. Gerak. Ora kena aku. Sabrak. Iki ya bener. Lencang kanan kiri gerak. Sabrak. Ora dadi komandan ora pakai.
piro pisan tok? Pisan tok. Yo. Ping 15 ping pisan bayarannya piro? Padha. Lah iya. Aku nang ngono gak salto lah ya. Ya pengen kali lu. Kene kowe ora salto. Beda setengah-setengah lah dak ngono. Yo siji-siji. Coba saya karepem. Bos barang. Kalau bakso. Orang bakal orang kerangkone ae. Sembok arep nek ya. Duh, kami jalan nang kene. Cuma aku sebasar apa pakai. Ae. Ae son. Ya iki sing bakal bisa mungkas kowe.
edan iki. Kowe iki aja budak aku. Kowe duwe lari iso miber. Aku sampe budak. Nanti aku menggos-menggos. Aduh, sawangan iki. Iki apa iki? Iki apa iki? Aduh. Aduh, iki. Aduh. Goblok. Bakal kata ini apa? Saat ini bakal cili saksi. Panggonmu dudune apa iki? Aku nesu. Pikir apa ora hai? Aku ngelewat, aku golek mangan, aku golek mangan. Jone kene. Lah ning ndi? Arep ngono lho. Wah. Mikir ora? Sokro kena. Awet dia. Abel apa? Kene kono. Abel apa kowe aku ora wedi aku Aku udah kancaku. Aku ora wedi kanca aku mau bakal mikir. Aku yang didoya, Pak. Apa? Aku yai. Sorry Pak, ora ngerti. Aku salah di telur darahku. Tak selesai jomblo ning ngarep. Aku wangku tuh pipis ning guru malah mbok celok. Mulane aku pipis ning ngarep. Pak kene. Ya suwe dak. Apa? Kowe sing keliru. Ica Siti. Aku dongeng. Pas mripat kok goblok. Benda mari riwayat. Ana apa? Ana celeng. Hah? Celeng. Putih aku putih. Kawannya aku. Kenapa bener? Putih. Masa wedi? Jalannya gede ya. Ya. Kono kok jare aku bener. Ruang saku jalannya cilik aku yo wani ya. Cara wani ngomong. Aku nang budaya aku. Rada maju. Kene lho. Lah aku nek kuda. Tak tembak aku. Oke. Batak tembak langsung ul ya. Oke, siap. Ayo. Aku malah kuat iki aku. Mas Wedan. Edak piye? Aku apa ini Mbak Celeng kok brosot tinggi aku kok. Jare makon rekam kon mulek. Wes semangat ini gure ae. Are tukang mulek, Pak. Ayo preset kene kok. Unyu yo. Oke. Ayo tadi lebak. Diayu kok carane. Ayo. Tembak. Dorno. Hah? Ora muni. Wis jane saka bedil ora kowe. Kowe iki iso nganggo bedil ora? Emang wis tak kompo kok. Kompo ora muni. Nek ngono tembak kowe, anane guri. Hah? Tembak kowe. Lho, oke. Lho. Lihat Bang. Nade. Apa
iki apa ning ndi kowe iki? Takone mbak kowe kok malah mbok telurne aku. Jare aku bukan nembak. Ayo tembak kowe. Aku dadi wong. Kowe asu lho kok. Aku nyekel bedil kok. Mosok nek nyekel bedil kudune wong. Aku dadi wong. Lah kok sing geteni aku sapa? Lho, kudune kowe. Aku mau dadi asu. Kowe dadi kirekno. Mak kowe gak kok. Kenapa? Ya. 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 Berat? Mosok belakang. Apa aku? Ye. Cukup no? Cukup. Iya. Mana tilaknya? Ah. Wow wow wow. Wow wow wow. Berapa no ini? Berapa no? Berapa nesu? Panas segala. Goblok. Ini suwen. Aku udah diasuh kan tak cukup kok. Kok udah diasuh pengen lah aku nek jero suwen ra umum kok. Cara panas sunat. Ini gitu. Caranya yang bedil ini nih. Dikompok. Oh, iki dikompok. Wes tak kompo ya, Su. Jerone bener nang ini. Wes tak kompo ya angine akeh wis. Kowe kira goblok ora iso bedil iku. Piye carane piye? Carane lho. Iki dikenal sebentar pengen iki. Oh. Ganggu ya, orang soalnya imbak ganggu. Apa? Seketa ya apa? Di Iki apa ini? Iki apa? Iki apa ini? Unta iki. Iki solasene dikontok dan nang ngono ya ora muni no. Muya kok. Masa maneh. Masa tau ya jak rasa. Masa kok uyah ning dhuwur panggung. Ya bukan sini tok. Sarung, aku ngono iki nek ora apa-apa. Hah? Ben kuriku.